pinter. Sing rong duwe jodoh. Yo ki enggal entuk jodoh. Ngapa nyindir weh? Weh nyindir mancing Mbak Mirang ini nyindir aku. Sing nyindir sinten to Mas? Sampeyan. Buku sing rontok jodoh ndang entuk jodoh ndang rapi nyindir aku. Mboten. Nyepelekne aku. Nggih. Mboten. Mboten. Mboten niku lho. Dadi ngono piye to Mas Komet? Sing jenengan bile-bile selama ini nek tanggapan kok ngene. Nggih asline ngaten iki. Menusa dari belakang yo. Dari belakang ngaten iki kelakuane kan akhire jenengan ngertos piyambak. Kowe iki kanca apa sengkuni to jane? Lah kok iso sengkuni? Neng aku yo ngerti kok videone ndek ngene ning YouTube kuwi enak. Ini seksinya. Tenang kuwi aku ndelok dhewe kuwi. Ya, dongakno aku ra nek bapak ya. Oh, sampean ki yo meneng-meneng koyo ngono kuwi kok karo kancane to? Heeh. Heeh, ndek ngene mesra-mesraan kuwi to? Heeh, mesra-mesraan. Padahal kuwi iki yo nek adekku ki lho. Kok koyo ning ngono ki ngopo? Nyapa to mbak wong sampean ki ora urusan kenal karo aku yo lagi iki lho sampean kok malah nyapa lho. Yo mbak wong aku melu ndelok videone ya Om ya. Ya sampean ngomong aja bae kok weri. Kenapa to, Mat? Kenapa? Lagi Alvin gila. Alvin sapa? Jenenge Alvin. Kok Alvin, Alvin sapa? Lho, malih ta mlakune malih ta. Nyapa, nyapa? Kok lagi ngono wis pincang. Ngomong-ngomongan lho. Ya ya wong kok lemah men kowe iki wong lanang kok lemah nyapa? Lah wis tedang ngomong-ngomongan sik ditutupi kancane. Bar Rinobi. Apa kuwi? Rino bengi nyambut gawe ning ora rabi-rabi. Nyukur tak selentiki kok. Maneman, maneman, maneh sunat. Mulane aku ngece to, ngece. Loh, aku diece. Jare ora rabi-rabi. Kelakuane to. Kelakuane lho. Iya kaya ngono kuwi lho. Kok iki iki wis dalam rangka di padung tak lem-lem. Lah rumangsane lho wong yo. Bagus e kaya ngene lho. Melok. Maneh-maneh wis sunat. Ngene lho. Saiki kan buka biro jodoh. Ya. Ha tulis e lah, sampean kagem. Nah. Nah, candol nemik, candol nemik. Nah. Buka, monggo kan badhe nglamar. Monggo, buka lowongan Mas Akbar, monggo buka, buka, buka. Buka lowongan. Menerima pendaftaran 2 kali 20 tahun. Monggo. Kene iku arep tak tulis iki. Piye? Nganggo apa iki pamlete jamu jago lho. Apa ya? Berdiri sejak tahun 1900. Wah. Tapi thank you.
Leren disik, Nduk. Leren, leren. Nganggu ambekan, heeh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wah, wah. Iya, heeh. Iya, heeh. Leren luwih disik ya, Nduk. Iya, heeh. Mengko perkara lakon Banjaran Parikesit. Iya. Perkara lakon Banjaran Parikesit bisa ditutukake sak rampunge limbukan. Iya, heeh. Ning sing luwih wigati, iya. Sing luwih wigati ya kuwi awake dhewe ngaturake apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Iya. Ning sing luwih wigati meneh angka sepisan, heeh. Ya kuwi ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Heeh. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur. Iya. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Iya. Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Sing wis paring malimbar berkah wujute nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Mokal tanpa kenikmatane pangeran aku Kang Sarto anakku limbuk bisa manunggal Kang Sarto tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Banjur bengi iki katon gayeng gumarenggeng mengeti adicara apa, Mak? Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Iya. Ya kuwi PHBN peringatan hari besar nasional kang wis diadani. Heeh. Agenda rutin tiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Heeh. Iya. Kang diadani dening Kecamatan Lengkong. Kecamatan Lengkong. Heeh. Alhamdulillah wis kasembadan. Heeh. Taun iki awake dhewe sak kanca komplit ingkang tinimbalan ketiban sampur kinen paring panglipur kunjuk marang para penonton kabeh ya, Mak. Heeh, pancen kaya mangkono, Nduk. Heeh, iya ngestokake dawuh. Heeh. PHBN sing dadi acarane ya kuwi penutupan. Heeh. Mengeti kamardikan negarane awake dhewe sing wis mencapai umur 79 tahun. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya. Heeh. Senadyan sasine wis ora Agustus, senadyan wektune wis rada randhat. Iya. Nanging tidak mengurangi semangate para panitia. Iya. Panitia PHBN sumrambahe. Iya. Sumrambahe para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Kecamatan Lengkong anggone ngadani adicara PHBN peringatan hari besar nasional. Iya ngestokake dawuh. Heeh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Heeh. Mula wis sak trepe, wis sak wajibe ngaturake panuwun, ngaturake panuwun, Nduk. Heeh. Heeh. Kunjuk marang sapa wae, Mak. Angka setunggal. Heeh. Nuwun inggih menika kunjuk dumateng Bapak Camat. Bapak Camat. Heeh, Bapak Camat Lengkong. Iya pancen kaya mangkono, Nduk. Heeh. Uga Bapak Ketua Panitia. Bapak Ketua Panitia. Iya. Bapak Ketua Panitia sing wis bantu bot repot, sing wis bantu bot repot. Heeh. Alhamdulillah wa syukurillah. Heeh. Kang Sarto, Bapak Sekcam, Bapak Sekcam. Heeh. Pak Sumilan. Heeh. Uga sing wis bantu bot repot kanggo suksese lumadining adicara bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Iya, pancen kok ya mangkono. Heeh, luar biasa no. Iya. Dasare bengi iki request utawa pamundhut saka panitia ingkang lenggah ana ing Kecamatan Lengkong. Heeh. Nyuwun lakon Banjaran Parikesit, Banjaran Parikesit. Heeh. Heeh. Pancene nek ana ing laladan Lengkong ki rada maindit nyang lakon mayang. Oh ngono. Heeh. Sekawit para panitia nyuwun awake dhewe, heeh.
paring ya kuwi rekomendasi lakon. Tak wenehi rekomendasi lakon telung lakon ya kuwi lakon sing bobot kabeh. Ya kuwi siji Rama Bhargawa. Angka loro Cupu Manik Astagina sing pungkasan ya kuwi Banjaran Parikesit. Ewadene sing dipilih karo para panitia ingkang lenggah ana ing Kecamatan Lengkong ya kuwi Banjaran Parikesit. Wo ngono. Alhamdulillah wis kasembadan. Iya, sowan komplit, sowan komplit kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata. Iya. Mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Ngestokake dawuh. Jernyatane Sanggar Seni Astabrata kuwi wis tau sowan ana ing Kecamatan Lengkong kene. Wis tau no. Oh ngono. Yen ora kleru taun 2022. Oh ngono. Astabrata, Astabrata ning dalange dudu aku. Iya, dalange sapa? Mbuh badar-badar sapa ora patek kenal aku. Iya, alhamdulillah, saiki genti awake dhewe, genti awake dhewe. Iya. Alhamdulillah, ana ing adicara PHBN iki uga kanggo sarana mulat sarira angrasa wangi dadiya kaca benggala babakan persatuan kang sarta kesatuane warga masyarakat kabeh ingkang lenggah ana ing Kecamatan Lengkong. Iya. Rasa gotong royonge warga masyarakat, rasa guyub rukune para warga masyarakat. Iya. Bedaning agama aja nganti gendro. Bedaning panemu aja nganti padu. Iya. Bedaning pilihan aja nganti ndadekke cecungkrahan. Iya. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Iya ngestokke dawuh. Apa meneh iki nyedaki pilkada serentak? Pilkada serentak. Becik kuwi pilihan bupati Kang Sarto Walikota. Kang Sarto pilihan gubernur. Oh ngono ya Mak. Ana ing adicara PHBN iki kena kanggo pelajaran ke depan. Bedaning pilihan aja nganti dadekke bengkerengan. Beda pilihan karo kanca, beda pilihan karo tangga, beda pilihan karo sedulur. Aja nganti bedaning pilihan iki ngerusak marang seduluran. Oh ngono ya Mak. Iya. Iya, iya ngestokke dawuh. Beda pilihan kuwi 5 taun sepisan kuwi lumrah no. Mergo negarane awake dhewe kuwi berdasarkan ya kuwi demokrasi. Oh iya, iya ya Mak ya. Dadi wis lumrah beda pilihan, wis beda pilihan wis lumrah. Iya. Lah yen seduluran kuwi langgeng abadi kuwi sipate selawase no. Wah iya ya Mak ya. Yen ana keseripahan utawa duwe gawe kuwi sing teko kuwi ora sing mbok pilih, ora bupatimu, ora gubernurmu. Iya. Ning tanggamu luwih dhisik. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Mula kembali ke benang merah ya. Donga apa biyung marang para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Kecamatan Lengkong kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara PHBN kang wis disembadani kabeh adicarane, acarane ya wis disumbutke kabeh. Mau pengumuman-pengumuman lomba, uga wis tuwuk diumumke mau sore. Iki kari tirakate lek-lekane seneng-senenge. Ndonga apa? Dongaku Mbah Nyumili kok, Nduk. Muga-muga, sak rampunge wayangan, sak rampunge ringgitan, dan sak rampunge seluruh rangkaian adicara PHBN ana ing Kecamatan Lengkong. Muga-muga kabeh para warga masyarakat kang sarta para perangkat ingkang lenggah ana ing kecamatan. Iya. Pinaringan seger ya, sehat kebagas warasan sumrambahe para warga masyarakat
khususnya kecamatan Lengkong kabeh. Iya. Dadi kecamatan sing Baldatun, Toyibatun, Warupun, Gofur, Gemah Ripah, Loh Jinawi, Karto, Toto, Turaharjo, Murah Sandang Kelawan Pangan, Cina Ketok ing Kamulyanti, Nebeno Soko Bencana Alam. Allahumma amin, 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 ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo mbrasto mungkar lan nafsu. Gusti Allah sesembahanmu rintanlah dalu mong limang wektu kanggo mbrasto mungkar lan nafsu. Turki panuwun kunjuk Bapak Camat. Heeh. Bapak Wardoyo. Iya, sing wis ndak anggap kaya wong tuaku dhewe, kaya bapake awake dhewe.
sakonco saka sanggar seni Astabrata iya ngaturake panuwun wis menehi kapercayan marang awake dhewe sakonco. Nduk, piye? Pagelaran ing bengi iki ya uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing kepareng mirsani iya ora mung ngomongake kang ana TKP utawa kang ana lokasi iya nanging uga dipantau lumantar channel YouTube Astabrata Media ya kuwi para sutresna budaya khususe pecinta wayang kulit lan penggemar setia Astabrata Media. Oh iya, iya ya mak ya ngestokake dawuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wis kasembadan sowan. Iya, uga bengi iki awake dhewe sowan mrene ora ijen, ora ijen. Nanging uga nganti para kadang bintang tamu. Oh iya, saka kersaning panitia. Iki uga nimbali ya kadangku bintang tamu sing lagi naik daun ya kuwi Mas Komet, Mas Dodok. Oh iya, kang mijil saka Bojonegoro. Oh ngono ya, Mak. Dagelan sing lagi naik daun. Iya, iya ngestokake dawuh. Uga saka kersane Bapak Camat kang sarta seluruh panitia ingkang lenggah ana ing Kecamatan Lengkong. Uga nganti Mbak Yuku sing asli saka Nganjuk kene, uga mijil saka Lengkong kene yen ora kleru. Iya, sapa? Mbak Mira Kirana. Wah iya, Mbak Mira Kirana. Iya, suwi ndak ketemu. Lah iya, suwi ndak ketemu-ketemu pisan wis rabi ya. Iya. Lah iya nyat yo wis wancine. Iya luar biasa. Mbak Mira ki wiwit cilik wis dadi kaya-kaya wis kaya sedulur Mbak Yuku dhewe. Heeh. Biyen Nganjuk dinas kebudayaan pariwisata nalikane isih wiwit dicepeng karo Bapak Supianto sing mau sore uga kepareng rawuh. Iya. Tasih nenggani nggih. Nggih. Duk rikala semanten wonten program ingkang naminipun wayang masuk sekolah. Iya, Wayangan awan turut sekolah no. Iya, Wah, isih cilik ngono kae aku. Iya, Zaman sik urung mudeng karo wedokan. Iya, Nganti saiki ya durung mudeng. Iya. Iya, Mak. Kuwi ya karo Mbak Mira. Wo, wiwit biyen. Wiwit aku SD wis turut sekolahan wayangan awan, durasine sak jam. Oh iya. Iya, tujuane kanggo ngenalne budayane awake dhewe kanggo para generasi penerus mergo budayane awake dhewe sing tresnani sapa yen ora generasi penerus awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya, pancen wajib diuri-uri kang sarta diurip-urip. Maah, masa iki Mbak Mira, Mbak Yuku wis sukses luar biasa. Iya, iya ya, Mak, iya. Ngaturke panuwun. Iya, mengko ya diajak wawan pangandikan. Ning wis dhisik aku arep ngaturi Mas Komet, Mas Dodok supaya minggah ana ing sasana budaya. Oh iya. Disepoti apa? Tetembangan kang jumbuh karo kahanan kang sarta swasana no. Apa? Ya kuwi tetembangan sing bobot luwih dhisik ndak aturake minangka pambuka utawa muka dimah ana ing season limbukan iki. Apa? Ya kuwi lancaran 45, lancaran 45. Karya besar ya kuwi lirike sing ripta utawa sing nganggit Bung Karno sing ngaran semen ya kuwi Kinarto Sabdo Swargi saka Semarang. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki lancaran 45 didhisikke, mengko banjur disambung nganggo lagu-lagu perjuangan. Oh ya, kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, jiwa-jiwa patriotik ana ing Kecamatan Lengkong khususe para taruna muda. Iya ngestokke dawuh. Monggo Mas Komet, Mas Dodok, kula aturi minggah wonten ing pepanggungan monggo co lancaran 45
Sak rambahan wae. Ya. Buka saka tenor. Mengko gak dibacotke lagu-lagu perjuangan. Maka dados lancaran 45 dilanjut lagu-lagu perjuangan. Ya, yo. Kalau kae penjerane ku kesetan ati-ati abang ku pesan si Bartali ku lanto sejati ini Bakoro kita bos konsika ada dasar Pancasila nanti nyawang tangan itulah hati pasti menuju kau sewu tangan atau potang ku menerima rambat terat rahayu. Lagu-lagu perjuangan. Siap melaksanakan tugas untuk menghibur semua warga masyarakat Legong. Merdeka! Merdeka! Lanjutkan! Siap! What? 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 Teh botol Sosro bagianmu. Yalah kebacut, gak kere deh lo. Bisa muser ya. Lapar!
apa sing kudu tak laporno? Duh. Eh, kowe iki kocok kok piye laporan karo komandan kok ora sing cetha ngono to? Lah kowe wis ngono. Kaya aku mau lapor. Lapor. Kaya dodo, Pak. Duh. Lho. Hei, Srindaya mundur. Srindaya manuk kowe. Lapor, Mas Dalang Gandeng. Saya Dodo dari Bojonegoro siap untuk menghibur semua warga masyarakat Lengkong. Apakah saya di sini diterima? Diterima, lanjutkan. Siap. Alah, dumpu melakune. Lanjutkan. Loh, apa kok lanjutan piye to iki? Aku sing kon lanjutkan itu, Mas. Laporanmu apa kok? Aku ora tahu pacarae. Arang-arang. Ora nasionalis. Lapor, saya siap, Pak. Siap apa? Apa-apa siap. Selesai. Lho, apa kok selesai iki, Lho? Aku kentekan popo iki. Eh, mundur. Mundur, Nek. Lapor Mas Dalang Akbar. Ya. Tadi saya kesini luar biasa, Mas. Ya. Saya datang masuk transit ke dalam. Makanan sudah disiapkan, semua disiapkan. Mau saya makan, sudah diambil lagi. Berarti siap? Siap. Untuk menghibur warga? Siap. Lanjutkan. Siap. Kok ngelunus kayak maling, weh. Kok mat-mat. Kowe iki lape piye kok maju mundur, kowe iki maju ora maju maju mundur mundur. Aku kan duwe kata-kata. Kowe iki pareka melaporkan kondisi saat ini bagaimana ngono lho. Nah. Ha, Ndang, lapor. Masyarakat. Alah-alah kala masyarakat kat piye to? Masyarakat. Alah-alah. Masyarakat. Yo. Lengkong semuanya sudah madep rene semuanya. Sehingga siap untuk segera dihibur. Laporan seselai. Selesai. Seselai. Seselai itu. Selesai. Mm-mm. Terus karepmu? Sampeyan lanjutkan lho, Pak. Lanjutkan. Kaget aku. Yo kudu tegas to, Pak? Tegas. Oh. Siap, lanjutkan. Lanjutkan. Siap. Balik to kok piye? Balik to kok. Kowe iki kok ora tau baris ae kowe iki. Arang-arang aku. Kowe iki cinta tanah air apa ora? Yo nek masalah cinta tetep I love you pool. Wis wis diawali nganggo lagu-lagu perjuangan. Nggih. Luar biasa ning kurangi siji. Kurangi siji apa? Lagune kedawan. Oh, ya kan itu rangkaian to. Rangkaian lho kene mlaku rasane keju kabeh kentol-kentol niki kok so sampean. Tapi untuk negara kita tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Kita mengingat pahlawan dulu toh nyawa toh kabeh. Apa toh artine trimo mlaku strata rasane, Mas? Eh. Estu napa mleh pepanggihan langsung kali sedaya warga masyarakat Lengkong mriki. Lengkong. Lengkong. Kang luar biasa. Sing mirsani Mas, maupun kula survei. Oh. Sudah terdaftar kurang lebih ada 250 ribu pasang mata. Akeh men to? Lho, kula pun survei mulai drone. Oh, drone sing dhuwur kae. Sing dhuwur. Ya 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 ya. Drone langsung nyurpe wah sing nonton kuwatah sangat. Banyak. Banyak lho, ora kathah. Oh, kathah. Kok aku ngomong banyak ditapuki wong kene kok aku. Oh, jelas kabeh menungso. Menungso, menungso. Menungso lah, ya. Penontonnya menungso tapi kathah. Kathah. Dan luar biasanya Mas Dalang. Ya. Malam hari termasuk rekor muri yang nonton. Rekor murinya gimana, Mas Dodo? Semakin yang di sini hadir itu sangat banyak dan juga yang apa niku tempat duduknya juga penuh semuanya. Luar biasa. Juga di sini guyub rukun. Nggih. Nyatane kaya mau yo renek tukaran. Betul. Nggih ta? Heeh, wayangane mesti kondusif. Kondusif luar biasa. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh teng mriki tansah pinanggih bahagia mulya Allahumma. Amin. Amin. Mangan lontong dicampur sukun. Cakep. Mugi-mugi warga Lengkong tansah guyub rukun Allahumma. Amin. Luar biasa. Mangan Lengkong. Mangan Lengkong. Oh, mangan Lengkong itu. Mangan lontong kabeh siji. Mm. Mugi-mugi warga Lengkong tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Amin. Kowe, ganti Mas Komet. Ganti. Nimpal. Kok iso teko nimpal bareng iki piye to kowe iki kok iso nimpal bareng gale to. Ya ora oleh mbok ya sing apik mangan apa mangan kingkong. Kingkong wong rayah kowe iki kok kingkong piye to. Gedhi ya. Gedhi kok iso. Lha wong jenenge parian mbok bantah ya ben. Ya maksudnya sing purwa kantine nyambung. Sing pantes ngono lho. Ha kuwi ya pantes kok. Ndang, kingkong dibakar ya enak. Lha kowe tau mangan kingkong iki tau. Tau. Ya ora umume wong kok iso. Lha kowe mangan kowe. Lho, mbok anggap aku kingkong. Lho, malah ngaku. Meneng. Lah jere nek mangan aku, maksudnya karo kowe. Oh iya. Mangan kingkong.
Kingkong kok dipangan bocah kocok. Meneng. Iya iya. Mangan kingkong konangan macan tutul. Pantune kok urung mangan. Pantunku ganas, ganas kaya wonge. Mangan kingkong konangan macan tutul. Heeh. Masyarakat Lengkong alam yupul. Ya. Wabarakatuh. Hei, apa kuwi? Kok wabarakatuh ki urusane apa lho? Lah kok ora salam no. Mangan beton kabeh telu. Heeh. Para penonton ketinggal ayu-ayu. Kok lanang lu mosok ya ayu. Lah sing lanang ki piye mosok ya? Wong ora masuk akal blas. Sing nonton ki ya majemuk. Sik. Dadi ana sing tuwek barang kok ayu. Sik to tak terusno nek. Ya nek perawan-perawan tinggalan Jepang barang kok ayu. Apa enek perawan tinggalan Jepang ijek iki ndak enek to. Tuwir-tuwir ngono ya. Malah lemfok to. Enek beton rupane ireng. Beton opo? Lho, wis dintai lho. Lah nggih. Pantun yo mbok ben. Mbok yo ben to, beli deh aku kesempatan untuk memberikan inspirasiku untuk warga masyarakat sini. Cakep. Lho, opo? Kowe mbok terus sak cipok kurangen lho kowe. Aja to, dingi wis. Mangan cipok. Beton rupane ireng. Enek beton rupane ireng. Sing nonton tambah ketok ganteng-ganteng. Iki kanggo sing lanang. Sing lanang. Lah kowe apa? Apa nih? Siji cok. Heh? Siji cok kowe pantunmu. Ya kowe mau tok to. Ya Allah. Mbok yo mikir sing randu akeh nggih Mas nggih. Nggih. Nggih ngoten lho dadi awake dhewe iki ben ketok kompak. Udu penemu. Leres. Udu gagasan. Leres. Heeh. Niki acarane napa to Mas? Penutupan PHBN. PHBN. Peringatan Hari Besar Nasional. Aja diomong iki ra roh dhek kok. Ora roh to. PHBN ra roh. Ora roh. Omong urung krungu kok, urung krungu kok. PHBN apa le? Syukur. PHBN apa? Yo iki hari ulang tahun ngenean gitu. Lho iya ulang tahun Mas. Ulang tahun ngenean iki yo goblok. PHBN kuwi kan merupakan singkatan. Singkatan to. Kepanjangan PHBN apa jajar? PHBN. Panjang wis. Maste apa ngono lho PHBN kuwi? Lah ya apa? Kowe ro to? Ro to. Lah ro kok takon aku. Aku ngetes kuwe kok. Nyapa mbok tes mic ya? Maste kowe ro dunung apa ora? Lah mbok anggap ra ro ki PC apa piye? Lho. Lho. Maksudnya ki pengertian PHBN itu apa? Lah ya lak kowe ngerti nyapa kok takon aku. Wong ki bojo menyusahkan orang. PHBN iki kok kadang-kadang aku ngerti enek bede-bedean tebak-tebakan dalang dagelan. Ku kok mempersulit iki yo kliru. Itu merupakan metode untuk kita menyusul. Itu tidak ingat dengan guru SD kita. Oh. Jangan pernah mempersulit orang lain. Oh. Karena orang yang baik itu adalah orang yang bermanfaat untuk orang lain. Gurumu SD bar ngomong ngono terus mati. Wis tuwa to. Yo bener to wayahe. Maksudnya iki kepanjangan dari PHBN itu apa? P itu peringatan. Ha apa? Hari. B. B besar. K. K gundulmu. PHBN nek kane. Ngetes konsentrasimu cek konsentrasimu. Fokus, no. Fokus ya. Yo. N nasional. Berarti PHBN? Ayo karang dhewe. Rasa karang dhewe ngeten iki apa ya pas to Mas. Lah iya to. Alhamdulillah panggil malih Mas Akbar. Alhamdulillah kita diketemukan lagi di Kecamatan Lengkong. Lengkong kong, luar biasa. Luar biasa. Pripun jenengan pawartosipun? Alhamdulillah selalu sehat dan semangat. Harus menjaga kesehatan sampean. Betul. Nggih to. Nggih. Kesehatan itu yang utama. Harus dijaga. Harus dijaga Mas. Ya. Estu niku. Soale nek gak dijaga bahaya. Oleh no security loro. Dijaga. Mas Tera ngono kok sedulur security jenengan harus menjaga kesehatan. Apa nih sampean tanggapan yo gak laren. Nggih. Kok gege sampean kok awake panas, adem panas iki kan bahaya to. Panas, yeah. Panas yo ngiyup to. Maksudnya ini panas suhu tubuh. Suhu tubuh. Oh alah. Biasanya apa yang kaya ngene iki ya sampean ngantek pada esuk. Nggih. Mesti sok-sok sampean telat maem. Telat maem. Malah kena emah sampean. Oh. Bahaya kuwi ya. Berarti kudu makan tepat waktu tepat ya. Tepat waktu, nek ora tepat waktu malah kena emah. Ben ora lara emah. Bahaya kuwi sampean. Ya ngono kidul lho mah ta ben gak lara emah. Hah? Neng kidul lho mah. Maksudmu piye to Mas kowe iki? Lah jere lara mah. Lah nek kaya Mas Akbar iki kesibukane luar biasa. Telat maem kok nek kena lara mah piye? Lah ya ben gak lara mah ya neng kidul lho mah. Apa neng etan omah, neng kulon omah, kan gak lara mah. Ki ora mata arah Mas, ora mata angin. Lara mah iki maksudnya sakit mah itu lho. Maksudnya iki lara ku lho. Lah apamu? Lho, lho. Kok apaku piye to? Jere kowe lara. Telat maem kuwi jenenge lara mah. Lah ya neng kidul lho mah. Karek milih lah.
Kok angel tuh jelas tuh sampean emang? Angel maksudnya ki mah penyakit mah terkena penyakit mah karena telat makan. Gila. Piye? Lah kaya wong susah ya kok telat makan. Lho. Mergo saking kesibukan. Napa? Kesibukan. Lah ini yang salah. Masa yang salah. Awake dhewe iki koyo diperbudak dengan pekerjaan. Itu salah. Kita harus bisa memanage dan membagi waktu. Piye rupane kok tutuk gula iki sampe ngene iki. Lah iya aku dhewe gumun. Lah iya toh. Jadi masalah duduk gula. Kalau duduk gula apa ya? Kesehatan, membagi waktu bagaimana kita bekerja, kapan kita harus istirahat. Karena yang bisa menakar adalah tubuh kita sendiri, awak dewi. Tidak tergantung dengan orang lain. Kalau bisa ini dijadwalkan. Kados kula ngaten iki. Piye? Ini tak turuti. Saulan kula mboten leren. Full. Tanggapan terus. Duh, sambate. Kok sambate piye toh? Ya tanggapan pokoknya. Ya tanggapan terus. Tanggapan. Ini saya manage, saya atur sehingga ini agak saya kasih jarak lah gitu. Anak larane. Untuk istirahat. Untuk istirahat dan juga untuk keluarga. Betul. Nah, harus seperti itu. Oke, terima kasih malam hari ini juga disponsori bersama ABCD dan juga Sito Makmur yang tentunya Dul Gundul. Pae bakul ndul. Ombo elokno piye to kowe kok iso. Ya men kesebut. Omonganmu mangsaku kok. Namung saged derek dedonga Mas Agung. Dongane napa Mas? Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh sedaya warga lingkong mriki tansah pinanggih bagya mulya ayem ayem tentrem tinebeke saking sami kala Allahumma. Amin. Mugi sing keparang lenggah menika tamu-tamu terhormat asih keparang lenggah menika Bapak Camat Sembanwun, Pak Camat Cilegdalu, Mas Sembanwun. Masyaallah nggo. Nate panggih dateng Ngluyu. Kula remen kalih Pak Camat, Mas. Nggih. Wong iki gapyak semana. Nggih. Bagus, ganteng. Wong ya putih. Matane ireng ngono. Hah? Sing kuwi sing mbayari kene lho. Kowe kok ngomong ireng gara-gara kowe. Lah kowe dhe mbok cecakno ireng gawe kalimat liyane lho ora iso. Lah kuwi apa enake wong iki jujur ya Mas. Aja nemen-nemen usah. Kowe matur nuwun karo Pak Camat tenan. Matur nuwun Pak Camat. Kowe ora ditanggap Pak Camat dina iki nang omah merongos rame popo kowe. Ono aku ora kurang pekerjaan Mas. Pekerjaan apa wong nang omah nganggur. Turu no. Lho, turu. Turu kan sih. Turu apa pekerjaan toh Mas? Boten itu melambangkan pengangguran. Pemalas kowe, pemalas. Wong e kudu ngadeg. Ngadeg. Aku yo ya ngadeg yo ndelok wayah Mas. Ngono lho. Wis tar 5:30 jam 4 iki serasa diperintah ngadeg dhewe. Ki omongane kacau. Konotasinya itu negatif. Wis jorok konotasimu. Pikiranku jorok. Jorok. Lah kok ngerti? Lho, lah wis dari omonganmu ki wis berarti menuju ke situ kowe. Lho, maksude Mas Akbar ki ngadeg, wong lek gelem ngadeg kuwi insyaallah rezekine kata barokah. Kuwi lek pikiranmu. Iya. Ngarani aku jorok. Iya. Wah, aku nak 4:30 ki seneng Mas ngadeg langsung tangi. Kaya ngene iki aku mulai kok jam 4:30 gak mungkin aku leren. Langsung bersiap untuk aktivitas lagi. Gitu lho. Mosok? Lah. Kowe gak ngadeg? Gak, aku ya ora. Lho. Piye to ki ya amang saran ora tok aku ora tok iki. Nek ngomong menika menghibur. Salam-salam. Iki Mas riyen to disapa rumiyin. Disapa rumiyin. Pak Camat Sembanwun ugi sedaya Bapak Kepala Desa sekecamatan Lengkong nggih Mas. Nggih. Ugi Bapak Ndan Ramil Wilujeng Dalu Bapak. Selamat malam, Pak. Pak Kapolsek, ugi Pak Sekdin. Sekretaris apa? Sekcam apa, Pak? Sekcam, sekretaris camat. Camat menika Sembanwun sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah bagya mulya. Amin. Amin. Kowe apa ndongamu? Ya wis padha karo kowe. Wong duwe pemikiran dhewe kok padha karo aku ya apa to, Mas? Kok iso? Iki awake dhewe ning kene ditimbali apa to tujuane? Memberikan hiburan. Hiburan. Insyaallah lek wong paring hiburan, kuwi padha karo awakmu sedekah. Sedo kerasa dumateng sedaya warga mriki. Mulane kersane warga mriki tansah semangat, tansah giat. Awake dhewe kudu memberi semangat. Semangati Mas Dodok. Siap Mas Akbar. Siap. Siap. Lanjutkan. Siap. Iki ketok ngene iki ya. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang hadir di sini, saya minta suaranya yang keras, yang semangat agar bapak-bapak semua di sini tidak ngan. Oh, saya bilang merdeka jenengan jawab merdeka ngoten nggih karena lali aku dehem kun sukun meneng kun. Bapak-bapak dan ibu-ibu Jawa semuanya, bapak-bapak ibu-ibu semuanya, merdeka merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Siapa kita? Dagelan gundulmu no. Ya kak iya tuh kita tahu dulu TV pura Thomas gak TV ku kak dulu
maksudnya ini siapa kita? Indonesia. Ngono. Indonesia. Lengkong maju, maju, maju. Ngono. Nanti. Lho kok nanti gitu? Pembangunannya. Pembangunane, pemerintahane maju, warganya yo. Iki yoga kaya ngene maju kabeh malah nglempok napa. Ki pikirane kok ngene terus to, Mas? Kayak mau bleset pecah iki kok. Mereka gundulmu. Jajal kowe nek maringi semangat piye jajal? Aku ora aku dhewe ora patek semangat. Lho. Ya iki Pak Camat iki lho Pak dagelan setunggale mboten anu mboten semangat, Pak, semangat. Semangat, apa piye kok iso semangat? Kayak aku mau. Kayak Mas Dodok mau lho. Bapak-bapak, ibu-ibu minta suaranya. Merdeka! Merdeka! Yo tanganmu ngene to. Eh, ngene gagah to lho. Dempal kabeh ya, Mas ya. Iya to. Sak pipi-pipine. Ya ora dempal, Mas. Kakean lemah. Oh iya. Jajal, Mas Komet. Bapak-bapak, ibu-ibu semua yang ada di belakang bakul-bakul. Yo yo. Ki urusane opo? Coba bakul-bakul biar tambah semangat. Bakul ki ngurusi sing tuku lho. Heeh. Merdeka! Aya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 y. Enak loro kita ya. Loro kudu keselek kok. Yang sebelah sini juga boleh ikut semuanya. Pak Camat, mohon maaf nggih. Merdeka! Oke. Oke apa wong siji tok kok oke. Sementing enak sing jawab to, Dok. Penting. Merdeka! Lah. Omongane wis ora dipercaya. Ora dipercaya. Kowe omong sak omonge modelmu kok nyepelekno. Aku ora gumun nek nang lengkong ora dipercaya. Lah nyapa? Lah aku nang omahe bojoku ora tau percaya. Biasa aku iki berarti kowe iki kudune prihatin. Ora nyapa kok. Lho kowe iki dadi kepala rumah tangga kok karo bojo ora dipercaya ta, Pak? Ora awakmu mbek wong umum. Iya. Kepala rumah tangga nomah kuwi bojoku. Iya. Lho eh. Lho kepala rumah tangga iki lanang, Mas. Kayane akeh kono. Rumangsaku. Iya kok modelmu kok ora anu blas. Pasti. Kenapa? Iki gak krungu kabar. Iya. Selamat ya, Mas. Nyapa to? Anu saiki kok anu dadi guru ya. Lagi ulang dalang SLB putih, Pak. SBL SLB gas wae tapuk kowe. Lah jare guru. Ki dalang seniki pinter lho. Lulusan S1 sarjana lho. Mula pinter ki yo ngulang bagian kuwi. Kok mbok takoki teng sekolahan SLB pundi, Mas? Lah nek ora yo mbok dijawab. Apa ngene kok dadi perkara to, Dok? Lah padha karo nyepelekno Mas Akbar to kowe iki kok. Lah kudu karek jawab, aku neng kene, Mas. Ngono iku mosok angel. Aku guru, Mas Dodok guru. Guru, Mas. Itu melambangkan karo seni kita itu mengedukasi. Betul. Betul lho. Seni itu berpikiran dengan jernih, dengan positif, memberikan hal positif untuk semua warga. Warganya seneng, insya Allah dibetul mantuk kok sak keluarga ya melo seneng. Dong pora. Dong pora. Nek aku karo Mas Dodok guru siang. Lah kowe apa dadi apa? Kowe dadi apa? Nek awan ngono ki, pas ora tanggapan. Heeh. Padha ra krungu ta? Hah? Lah ya guru. Guru apa? Guru apa? Guru apa le? Sumpah aku. Kowe dadi guru kalau muridmu padha minggat. Cuma arang-arang menyang. Sik Mas, iki tak klarifikasi. Klarifikasi piye? Asline sami, Mas, kula kalih Mas Komet. Iki asline nggih teng sekolahan. Lho lho, dadi guru apa? Nek gurune nggih tulisane guru, SD no, SD no, SD. Oh, mulai SD. Bendino kok ora duwe murid, kok guru kok ning jeding. Nek gak ngono dapur, jeding, dapur. Kowe guru apa to, Mas? Lah aku iki gurune kaken to, Mas. Lah terus 6 kelas gurune nek 10 lah aku manapa? Mulai aku ya riwari ning jeding, pawon. Aku bagian ganti nih kak drop ya nguras jeding kadang bagian kayak kopi. Kowe guru apa kebon to? Ae sak kecakle Mas. Rauman bagian. Kok ya melas men kowe iki jane apa lho kok iso. Mas Dodok wis salam. Nggih. Mas Komet arep salam apa? Salam pramuka. Yo he. Iki ora acara jambore kok salam pramuka ngene to. Bareng kowe lho to menghibur masyarakat. Nyanyi kaya iki mau lho. Ah nyanyi ya. Sing saya putri. Eh putri gundulmu lho kok. Saya si putri. Saya si putri. Si putri sito putri keduren keduren nadamu ki lho kocok kan ya saya si putri sito ben dicontoni sito mingkem lambene biar Pak Dodok dulu yang mengasih contoh example enten peso cilik Mas dinggo apa ngisi raine Komet niku kaya walesan Mbak. Ngene lho, krungu Mas Akbar. Piye? Biar Mas Dodok yang sampel ngono. Kok sampel piye to? Example itu contoh. Contoh to. Ngene iki lho, nek padha ora SD meh. Nek awake dhewe kan ngajar siswa to. Heeh. Iki ngajar dapur karo jeding iki apa sing diajar? Apa le yo. Heeh. Dejal, Mas.
Saya si putri sinden panggung, datang kemari, kemari. Di, ayo kowe ada. Suarane nek kaya cobolo ngene to kowe. Ha itu kuwi menghibur ngono. Ya menghibur tapi sing cetono lho Mas nadane larase. Nanggo kae lho. Kendang. Heh men kita listrik urip ngono. Piye kendange piye? Dangdut. Jajal kowe cangkem musik, cangkem musik. Lu gendut. Lu ketek gendut. Hah? Ketek gendut. Ketek gendut. Dudududud. Sapa sing ketek gendutan? Ketek eh? Sapa sing ketek gendutan? Suara kendang lho Mas. Suarane piye? Ketek duda. Oh iya iya nek bener ketek gendut. Ketek gendut ketek tersinggung. Oh nesu tenan iki, nesu tenan iki Mas Dodok iki. Terus omonganmu pengen tak rudo peksa kowe. Kowe tak rudo peksa maco. Aku dengi lagi per M. Tapi wong wedok, lha kene muni ketek gendut ono kono tersinggung. Sampe yo ketek kowe kaya kingkong arek. Apa nek ketek tak mung gedhe kan entekno wit tak donya. Terus lah nganyak aku kowe. Sidop ora kok. Terusno kowe. Ya terus tak terusno. Kowe ngelingi to budal karo sapa? Syukur. Karo kowe lali ya kowe. Lho ora lali aku jeneng apa iki genahno saiki. Lah iya. Kadhek mau kok nyepele aku terus kowe budal karo sapa? Karo kowe. Goncek sapa? Weno. Mobile sapa? Lho lali mobilmu. Piye iki? Sing bensine sapa? Lho iki ta. Sing ngebosi mangan. Iki. Lah cek kowe nyepele aku. Lho kowe gak ikhlas berarti. Wes aku ra ikhlas iki piye to? Paling gak kowe iki wedi karo aku aja nyempele aku ngono Mas. Wedi yo karo Pak Dodo. Atase kowe nunut aku kok sok. Hi hi. Maksud e kowe iki nunut? Nggih hi hi. Mas te aja nyempele aku wedi sithik karo aku ngono Mas. Hi. Wedi akeh. Rene. Eh mah Mbak Abung. Ora rene Rene. Rene ta Rene? Wah, janji? Iya iya Rene. Regeten aku sesuk kok iso omong aku. Ketek gendut. Wis ora ana kene. Kae bodho ae. Sampeyan tunggal e. Ah, kok nyepele kancane kabeh. Wis iki diganti kingkong ngamber. Kingkong ngamber. Ya apa ngene kendang kok. Nek iki ora kingkong, Mas. Apa? Tekek mlungker. Melungker. Sida berawe ngerasa. Kok gregeten aku. Oh. Saya si putri. Lah kedake si putri sinden panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Nah, ngono nyanyi iki genah kono lho ya Mas ya. Terus menghibur para warga. Seru. Palura mugi amanah. Pacamat mugi tansah sehat. Pacare mugi mboten pure. Kami tuwa senengane ronda. Hei. Lah kowe karek teko ayo. Kene ngakal ngene iki kan menjelaskan awak dhewe to Mas. Kene iki dhewe sak rombongan malah isin to. Melek elek to Mas. Isin yo aja mangkat. Kami tuwa kok senengane ronda. Muga rasane aku karo Mas Dodok ora seneng ronda. Lho. Iya padha. Awake dhewe iki grup grup penyuka ronda. Wangsaku kok Kami tuwa mugi tansah mulya ngono lho. Nadamu kok gak pengen. Kami tuwa ngono lho. Kami tuwa mugi tansah mulya. Iki sono kecang ganteng. Ya iya lah mbok warai no. Lah pinter enak. Lah. Iki lho nek ngulang SLB yo ngene iki. Oh ngoten niku. Piye piye carane kowe? Alah ganteng enak. Ben seneng atimu. Cacilek ora kaya ngono cacilek. Heeh. Namanya siapa sayang? Komet. Kelas berapa nak? Kelas 2. Oh, 2 gini. 2 ngene. Ngene. Iya rasane ngraine kancane to. Raine gurune lho. Kelas 2. Ngono lho. Sing apik. Cita-citanya apa? Anu menjadi kapuro. Kapuro. Lah kita ora kapuro iki lho. Sing cita-citane kok. Iya, iya. Iki mau lek sampean parapan atau para pamong-pamong. Pamong-pamong. Nggih. Lah nek saiki sak glumbek sak grupe awake dhewe. Ya iso. Iso payang Mas Dodok, grup payang. Nggih. Oh, dites. Sing misale iki. Mas Dalang
cekelane wayang. Iya, ya, masuk, masuk. Masin, Mbak Sinden. Ora bareng slenden. Mas Nyoko, gamelan utama. Kita yo pinter kowe iki. Aku mbuh kowe lali e. Masa lali piye tak tapuk kowe iki. Omonganmu segenah lho. Lah wis penak to? Wis penak to? Mas, Mas Dalang. Cekelane wayang. Iya. Mbak Sinden. Ora bareng slenden. Iya. Mas Nyoko, gamelan utama. Tukang son. Aja sampai kleson. Asik. Dadi menghibur ki penak. Iki suarane penak lho, Mas. Napa nggih to? Lho nggih to. Kaya ngono iki suarane ape? Saestu. Bentuke kaya cidok dawet ngono iki. Lho tak buktene ye. Buktene ye. Para penonton. Ayo. Cumfleng. Cumpleng nek sumfleng. Untune ngobos. Cumpleng. Bapak, bapak. Bapak-bapak. Ibu, ibu. Semuanya. Dangdut asli. Apa nendang apa? Jangan heran kalau komet sudah goyang. Sik. Agak panas. Kowe nyapa? Rasa mau cepoti kabeh. Aku darah inul darah kula. Darah Tista kok darah kula kuwi kok so. Darah Tista. Ning nek nyuwun sewu Mas. Nek lagu dangdut kok suarane apa ki basane Indonesia kuwi ra gumun. Ya misalnya kok apa nyanyi kuwi ning dibasane Jawa apa ya iso? Oh, menyesuaikan masyarakat Jawa. Ya ta wong Jawa kok so. Lagune ki mau. Iya. Para penonton, para pamirsa. Sip. Pae pae, mboe mboe, sedaya mawon. Iso ya Mas. Ampun kumun. Iya. Bileh kula sampun beso. Kapok enak. Tapi ya penak tenan. Iya. Enak suaramu. Hei Jawa ya wong Jawa. Jawa ya ngono kuwi iso ya. Jawa ya kudu iso. Empamane kok Inggris no ya iso kowe. Inggris ya iso. Jajal jajal. Wah. Mung ditak iso Inggris tak akoni guru tenan nek. Oh iya jajal. Inggris piye jajal. The audience. Apa kuwi? Audience penonton. Audience. The all itu semua ya. Kalih sedoyo. Iya iya iya. Ekekmu lho. Father, father, mother, mother. Iya, iya, iya. Sedaya mawon. Kok iso balik sedaya mawon iki lho. Semuanya. Tak rungone tenan kok. Mas, sedaya itu Jawa, Mas. Lah Inggrisnya apa, Pak? Kamu kan Inggris. Ayo Inggris apa? Sedaya mawon itu bahasa Inggrisnya sedanten. Ya goblok. Iya lho. Sedaya kok marahi sapi. Lah nek trimo lagu Inggris. Lah ngene iki mau. Ora enak apa-apane karo aku. Ini lagi iso ae. Iso to. Jepang aku. Lho, wedh. Wah, lah iya. Lah siarno ya. Ya. Hang iso lu hau. Wong sungsung hang lain teng wong. Hei. Iso leng tai wong itu. Ora enak Jepang leng tai wong iki lah enak kok iso. Yo, itu to. Yang akan menyanyikan lagu Inul dengan versi Jepang. Iya. Main kiri tawanda Jepang, Jepang asli ini. Main kiri tawanda, main kiri tawanda para penonton, para penonton main kiri tawanda. Ratau kumpul wong Jepang, gak tahu. Kumpul lo main wong Edan, kadang kumpul kebu. Bisa kumpul kebu ki malah elek lo Mas. Wangone. Oh iya bener. Oh iya apa iki? Main kiri tawada. Hari kato, hari kato, hananta. Jepang tenan pora. Tong seng tong seng, cap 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 cap, somai somai. Lancar lancar bedokan toh aku ngarang cah Jepang kok wis cocok karo awake to Mas. Lah engke wis pangan. Nyapa cocok karo awake. Maksudnya iki subur memakan terus tepat waktu. Oke. Okay. Mulane wong Jepang iki sing digoleki malah sing lemu-lemu. Perkara dikongkon sumo. Hei, sumo be aku. Oh iya, sumo.
Musiknya Cina, Cina, Cina. Cina mas. Semua, semua. Dung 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 dung. Musik Katul Desel. Renan ya. Maju. Semua. Gua cakap. Apa kui? Kita manut ya kayak guru. Kita manut aku juri kok. Kayak guru. Guru lagi anyaran ya kok. Kayaknya guru kawai mana kak. Hei, semua. Taiwan nan bau teletong letong nang bisa teko teletong lah iya tanggap mau ngajak sumo ini bintang tamu. Oh iya bintang tamu ini belum tahu ketemu kalau ini dereng dereng siapa ini kok barang baru ini barang baru vitamin vitamin E. Hah? Vitamin E. E apa? Enak, Dik. Weh. Ayo sar dipanggil siapa Mas Komet apa Mas Dedek? Mas Dedek biasanya senengane Mas Dedek. Oh, Mas Dedek. Ngerepot rumah tanggaku terus ya, seneng aku. Gua nunut aku pora kok saya. Lho, sing nunuti kuwe kok nunut aku pora gitu. Oh iya. Jack Satrua. Waduh. Opo iki? Bapak-bapak, ibu-ibu. Wih. Enten ekone, Mas. Eko, eko dangdut. Selamat malam semuanya. Ya, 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 ya. Selamat menikmati dang yang ada. Di. Loh kon TV tak tapuk lho iki. Da ngono. Da ngono lho. Da. Dane iki bolak-balik. Bolak-balik. Mas teh terus-terusan. Iya, Cok. Cerewet. Selamat. Selamat menikmati yang ada, hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kak. Ada buah belimbing. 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 Untukku garing, Dok. Buah liyane. Oke. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Apa to kowe iki? Jer. Jeruk. Jer. Eko kok nang arep to, Mas? Eko syariah. Wes ayo bang syariah. Kata-katamu medeni. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti wah. Kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Nyatek ndasmu kuwi. Lho nesu kata-katamu yang mengarah rono. Mengarah piye ta? Aku gak seneng sing dletok ngono. Sing dletok piye kata-kata ya biasa. Biasa sing sopan. Mari kita sambut. Budah. Dah. Pak Camat ki lho Pak potong satu sam, sam sam sam. Wis kadung muni mbut. Kok direvisi. Wis kowe mbok ikoni kok. Oke, lengkong malam ini supaya benar-benar bergoyang. Oke. Supaya benar-benar berdendang. Salam juga untuk MC dangdutnya Indonesia, dulur saya yang ada di samping ini. Wah, luar biasa. Kenal. Terima kasih. Kenal. Ah, Mas Cipto. Mbok awur Cipto sapa? Oke. Yo, kita sambut sama-sama ada bintang tamu dari wilayah ndi iki? Duh. MC kok asli Lengkong sini. Lengkong sini. Asli Lengkong Putra Daerah. Mbok kowe dhewe nang. Putra daerah Lengkong. Ada siapa dia? Mari kita sambut ada si cantik. Urung kenal. Mira Kirana. La. Nah. Wah, rime pakem mas. Sakram ya. Iwas aku seneng jog. Selamat malam Mbak Mira. Nggih ngaturaken sugeng dalu, inggih. Baru pertama kenal. Oh, inggih, kesan pertama bertemu panjenengan niku. Masya Allah tabarakallah, nggih. Panjenengan tiange sae lho, nggih. Nggih. Oh, ketingal saking prejengane ngoten niku. Wis, sae napa sae? Sae. Hei, iki koyo ape budhal mayit tak tapuk tenan lho kok sae. Mas teh sae iki apik ngono lho. Apik. Namanya
namanya Mbak Mira siapa? Kula Mira Kirana. Iki mau aku salah nyebut jenengku iku dadi dipotong 50. Aja dipotong kuwi wis entek nanti popo bocah kuwi main potong terus. Mbak Mira Kirana ya? Nggih. Perkenalkan. Nggih. Dodok Stephen. Oh, terus kadasen. Kadasen gudulmu kok. Kurapen. Kurapen kaya Stephen. Iki siapa ya sitake iki mau? Michael. Wih. Michael. Sapa balene? Sapa jenengmu? Michael. Michael siapa? Michael lolotan karet. Mirna ya? Mira kok Mirna itu loh. Mirna ya kok malah ini jenis jenis kok Mira. Panggilannya Mira, kepanjangannya Mira Santika. Hehehe. No way, gue tutup. Mira. Jadi nek diomong barang baru kali buatan barang baru. Udah terus? Barang lawasan asli. Mungkin asli sini kok Mas Dodok, kelahiran sini. Memang jenengan bilang lawasan, tapi kan kita ketemunya baru. Oh nggih. Jangan dilihat lawasannya dong. Oh, ditanya Mas Dodok, sekarang domisili di mana? Sekarang misili di misi. Sekarang midili sini. Aduh. Aduh. Sekarang mencari guru. Sekarang dosili. Alah, alah. Piye to Mas Dodok? Sekarang domino di mana? Domino mukwi. Sekarang berdomisilinya di mana? Sama niko wonten Sukoharjo, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Kono lho, kono. Kono lho. Di ta. Mriki turu ae budal. Ning kula asli kelahiran mriki. Lengkong mriki. Lengkong. Putra daerah sini. Nggih. Menikah dapat Sukoharjo. Nggih. Mendoakan apa untuk kecamatan tercinta? Kan asli kelahiran sini putra daerah monggo. Nggih, mugi-mugi Desa Lengkong sansaya makmur warganya, utang-utangnya lunas kabeh. Amin. Nggih, pejabat-pejabatnya nggih ingkang amanah. Amin. Mugi-mugi ya saya makmur. Saya ngerong duwe jodoh. Ya keenggal entuk jodoh. Ngapa nyindir we? We nyindir mancing Mbak Mira ngene nyindir aku. Saya nyindir sinten to Mas? Sampeyan. Kok sing entuk jodoh ndang entuk jodoh ndang rapi nyindir aku. Mboten. Nyepelekne aku. Nggih. Mboten. Mboten. Mboten niku lho. Dadi ngono piye to Mas Komet? Sing jenengan bile-bile selama ini nek tanggapan kok ngene. Nggih asline ngaten iki. Menusa dari belakang ya. Dari belakang ngaten iki kelakuane kan akhire jenengan ngertos piyambak. Dodo niku asline mboten seneng kalih sampeyan. Ning kok karena kepentingan dari penampilan pentas aslinya koyo-koyo bantu sampean pancen omongannya bekicot gosong iki nyelekit suwe-suwe kok iso nyelekit? Kowe iki kanca apa sengkuni to jane? Lah kok iso sengkuni? Ning aku yo ngerti kok videone ndek ngene ning YouTube kuwi enak. Ini sekinya. Tenang iki aku ndelok dhewe kuwi. Ya dongakno aku ra nek apa-apa ya. Oh sampean iki yo meneng-meneng koyo ngono kuwi kok karo kancane to? Heeh. Heeh ndek ngene mesra-mesraan wi to? Heeh, mesra-mesraan. Padahal kuwi iki yo nek adekku ki lho. Kok koyo ning ngono ki ngopo? Ngapa to mbak wong sampean ki ora urusan kenal karo aku yo lagi iki lho sampean kok malah nyapa lho. Yo bawang aku melu ndelok videone ya Om ya. Ya sampean ngomong aja bae kok weri ya. Kenapa to Mat? Kenapa? Lagi Alvin ngile. Alvin sapa? Jenenge Alvin. Kok Alvin Alvin sapa? Lho malah to mlakune malah to. Nyapa nyapa. Masa lagi ngono wis pincang. Ngomong-ngomongan lho. Ya ya wong kok lemah men kowe iki wong lanang kok lemah nyapa? Halah wis tedang ngomong-ngomongan sik ditutupi kancane. Padha madhep kene Mbak Mira karo Mas Dodok madhep kene madhep kene. Nggih, pripun. Nyapa ben nyapa. Lho kowe dulu lho. Kowe nyapa eh? Kowe nyapa kok kok ngencengne katok bareng. Aku ngambil posisi dhewe. Tane posisine mesle. Ana lho wong ngene-ngene terus. Sabukku ini misli sampean ki arah pemikirannya kok menuju gua Maharani. Ora lho aku ndelok jari iki mau lho iki mau lho kena misli bener bener jari bener lho gak pas bener jari bener lho bener mbak bener lho ala ala iki jan ki mengi sing atok iki mengi sopoh tijane ki rodo rene ngene ki lho ngene lho wong kok piye met piye Alvin piye Alvin kepletet. Monggo Mbak, paling tambangan atur panglipur menopo kagem pembukaan jenengan, heeh. Nggih. Kula dangu. Kecamatan Lengkong. Dangu sangat mboten mriki. Oh, ngaten nggih. Nggih, dangu sangat ugi mboten panggih panjenengan. Aduh, kangge niki ngleres napa ingkang dipun ngendhak. Wow, Mas Dalang awal-awal ngendikane nak mboten genah wedoan gitu kula mboten setuju nek ngoten niku. Napa niku? Nggih, soal ketingale FYP kula TikTok iki gur abar karo yange tok iki. Heeh, tenan kuwi. Sampeyan ra ngerti julukane Mas Akbar saiki kok. Lah pripun? Mas Akbar ki julukane saiki anyar. Napa? Arin Abar Rinobi. Rinobi. Rinobi ki opo kuwi? Akbar Rinobi.
Apa kuwi? Rino bengi nyambut gawe ning ora rabi-rabi. Nyukur tak selentiki to. Mane sunat. Mulane aku ngece to, ngece. Aku diece. Jare ora rabi-rabi. Kok akuane lho. Iya kaya ngono kuwi lho. Kok iki wis dalam rangka di kadung tak lem-lem lah rumah sana lo mau yuk bagusnya kayak ngene lo melok mana mana yang sunat ini mas ini lo saya kan buka biru jodoh ya tulisin lah sama gak kemuk nah cantol nih mik nah buka monggo kan badan lamar monggo buka lowongan Mas Akbar monggo buka lowongan menerima pendaftaran 2x20 tahun monggo kini ku arep tak tulis iki nganggo apa iki pamflete jamu jago lho apa ya berdiri sejak tahun 1900 tapi percum ngono ya monggo kram terus sampean kram monggo Mbak ayo Mbak Mira diatur monggo tembangin apa Mardika mawon ngin nggih. Oh, bawa siap. Ugi mangke menawi dikeparengaken, mangke Bapak Camat diatur minggah. Harus menawi kersa. Siap. Kersa minggah menten. Bapak Camat, Bapak Sekcam sedaya ki mau terus napa? Nggih. Kersane sami apal niki kalau Pak Sekcam. Kaya iki jane rumah makan apa wayang. Buka lumikrep. Ayo Mbak Mira bawa riyen. Balene Mas nak ilang Mas. Lah aku nyilih. Oh gunamu tapi guna hilang mas. Oh iya gunamu apa aku lo nak jumuk kok gede gedung lo ayo nak hilang ya punten lo pak ya mas nak hilang ora izin Pak Camat ya gitu so gue mbak seluruh iya yeah. Diparingi pangkor Semarangan ge siap siap ngantuk nge ngantuk bubuk sih kuwi anakmu to apa-apa aku gapi anak kerbesar iki wayahe nyanyi kok bocah mbuh. Iya nyanyi. Dedek ngantuk Dedek. Bobo ya? Nggih. Ngantuk. Walah, lha iki ya wel kuadrat iki. Sing ngoten ndi? Pengennya wong edan ndi? Monggo Mbak Mira. Mingkar mingkuring ang koro Astagfirullahaladzim. Hei, kaget telat, celokotrok. Kok aku nusul. Kagetnya langsung terus diudiani kaget. Aku berang-berang dino kaget tuh reser langsung. Ngosok tuh. Iyo aneh, aku dewe bingung. Penyakit paling ki. Iyo mbok enek kelainan loh kadang. Dor. Karena gue rakyat. Hei. Kaget aku mbok. Zola. Kagetnya telat mas. Jadi aku kagetan nak pas. Kagetan aku nak pas. Nek sampean pas. Nak pas dron. Hei. Kaget. Mbak Mira. Sampean tak kejar. Mbak Mira. Nah, Jajal, komet. Komet. Dah. Kaget ra kreti. Wih. Lho, opo to? Kok sok kaget iki, Bang? Kudu diperiksane kuwi. Hah? Ora tak periksa dhewe bendina. Ya. Akarono. Karenan marti. Gandeng no. Posik to. Gandeng sinten Mas? Sandal kok mbok gua iki ngopo sensimen karo sandalku ora salah apa-apa kuwi lho. Walah jere titip. Titip kok mbok ceblokne iki ora apa. Lho, ngganggu perform panggung gitu. Oh iya. Oh iya. Da kuwi slope sapa? Ora mbok gua iki sandal sapa sandalmu? Sing iki larang. Ya. Marang. Wong kredit. Lenggut-lenggut ngapa
Melok hati-hati ya. Tak kira keblet nguyo. Blas, kula sini teng mriki penasaran karo sampean to, Mbak. Dalem nggih pripun? Kok teng pamflete sampean kok ditulisi The Neck Didi Kempot niku? Nggih, kula. Critane pripun? 2021 menika nderek ajang pencarian bakat teng JTV. Berarti sampean ning dhuwur aja. Winner, ya Allah. Dudu jenenge perlombaan ini The Next Didi Kempot GTV. Dan delah lah kula nderek niku lah kok menang. Alhamdulillah. Akhirnya dikontrak kali TV. Nggih, kali mula niku kan kula dangu mboten teng Nganjuk niku teng Jakarta teng MNC Group. Oh, kula kinten minggat. Lah nggih, asli minggat yang lengkong teng kian. Anakmu nusul nih. Oke nyapa lo ngurusin bocah cilik iki. Anake. Yo ben to generasi penerus. Penerus iki bibitan anyar ngono. Ya lanjut Mbak. Monggo, kawin kontrak langsung. Kok iso kawin kontrak. Sinukarta. Alah anak dhe lali ora diakoni. Iya ta. Menawa lali. Anakku karo iya. Iki perbuatanmu karo iki to. Alah iya. Kang ngerayu kok terus iya. Alah iya ni nang beres. Eh saderenge kula badhe ngaturaken sugeng dalu menika wonten guru kula SD Pak Ahmad, wonten Bu Tri. Lah nika pecisan teng mriko nika Pak Ahmad. Kang Bimo sik kados Mas Adame Mbak Inul nika lho. Nggih. Pak Camat nggih wonten. Oh nggih ugi Pak Sekcam niku tiyange gercep sanget lho niku. Wonten Pak Sekcam Pak Sumilan. Nggih nggih. Ingkang pundi Pak Sumilan? Kula penting ketok lah nika lho. Lah nika lho ketingal jelas cetok mawelo-welo lah nika lho. Oh nggih rejeki dalu Pak Sekcam Pak Sumilan. Oh nggih ben bendino ngirim papapan pap ngepap foto. Masa? Wah. Maksudnya ki foto ki lho kegiatan gede iki anak-anak Desa Lengkong ki padha tampil bisa. Oh. Ya iki apa woro-woro kanggo warga iki lho Lengkong luar biasa enek katon iki kaya ngene. Penontone ketuwi-wingi wis membludak. Luar biasa Lengkong pokoke tansah guyub kok. Anakmu lho mi isik lho. Jadi apa ta? Bibir Mbak, bibir iki cah. Rasa-rasa digagas rasa iki. Rasa digagas. Ndang nembang. Kok adem dara lemes dhewe deh ben. Ya. Mrek rata-rata pakartine ngelmu luhung ho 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 ho. Jas terus kang tumrap ning tanah kowe iki ngopo ngono lho mbok aku tak nembang sik ora gemblodak kok nembang riyen kok tak momong kakang cengkal pikang apa sambar kok sambar gelap ya ta sambar gelap sambar gelap sih apa anak ketoprak sambar gelap biung ban anjane kang tumrap neng tanah Jawa mbak tolong iki gak sini ke anakmu sing gawa remote sahabat ya hei mbak kira mau Goblok iki. Bae, ngopo le? Goleki pakmu. Eh, sik toh tak urusane wis toh. Sabar, rasa dipikir ya Le ya. Sing wis ya wis. Malah lucu cah iki lho. Saiki dipikir masa depane awake dhewe. Tas, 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 tas. Hei, dikira kowe ape nutupi wong tos sik tanganmu sak papan. Aku tahu. Allah, ya Allah. Aku tahu tenan, Mbak. Pripun? Liling bocah sakmene malah mulai nuang e se. Apa ya? Cerita mbok jare aku bar diketoke gendruwo. Gendruwo. Lanjen yo mirip. Tuh. Wah, nyeleket e. Ya, Dinta. Aku mau ageming aji hi
wong kare ndelok nasib ya. Ya Allah. Wong nek penak menyambut gawe lungguh-lungguh karo urek-urek kuping, urek-urek irung. Ilmu lho iki nek lara ngelu. Yeah. Irungmu kile niku kelamari. Ora apa mon. Yo malah lara nek gorengan. Didawahke napa Mbak Mira? Kawin kontrak. Lho, koso kawin kontrak. Wah, kawin kontrak. Kawin iki sing tenanan ra kontrak. Ya ya, lha pile. Paling ninggal katresnan. Oke, siap. Langsung buka celuk. Heeh. Yo, buka. Buka celuk. Nangin. Ditelaske aja lali pawaku uga mongkon kertas janji-janji ampun lenggah riyen Mbak Mira. Niki nimbali Bapak Camat. Oh nggih nggih. Caturan minggah mbok menawi wonten komentar sepatah dua patah kata. Nggih. Monggo Bapak Camat. Heeh. Heeh. Kula aturi minggah wonten ing pepanggungan Bapak. Monggo. Heeh. Duduk. Sugeng dalu Mbak Mira. Mas Dodok kali. Nggih, mangga. Mas Komet. Nggih, siap, Pak. Nampi dawuh saking panjenengan napa nika? Napa nggih, Mas? Badhe nyanyi piyambak napa? Mboten saged. Oh, mboten saged. Ambil suara, Pak, napa napa? Napa? Mboten. Napa langsung request mawon? Pun manut Mbak Mira mawon. Oh, manut Mbak Mira. Nggih, menika kula nggih pun. Mbak menawi kepareng Mas Akbar menika saking wingking wonten kang ngersake. Selendang biru nggih, Mas. Nggih, selendang. Oh, Pak ya. Oh, monggo Mas Dodok. Heeh, monggo monggo dipinangkani monggo. Kebetulan saya dengan
Cak Komet, Cak Dodo ya. Pernah satu panggung Pak Asep. Ya, pernah ketemu di Ngluyu. Ngluyu, dan ya. Akhirnya saya menginginkan ketika di Lengkong bisa tampil di Lengkong. Kebetulan Mbak Mira ini juga asli Lengkong Pak. Saya juga asli Lengkong, belakangnya Kawedanan ini. Mbak Mira Lengkong yang timur. Tapi tidak pernah ketemu Pak Sedodo. Mungkin itu. Terima kasih ke keguyub rukunan masyarakat Kecamatan Lengkong. Siap. Monggo kita bangun Kecamatan Lengkong ke depan lebih baik dan amin. Bermartabat. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Matur suwun Pak Pi. Rawuhipun. Ngapunten Pak Pi niki anggota dewan Pak Pianto kemudian Pak Sekdin Pariwisata niku nggih rawuh. Tebih-tebih saking Kediri pengin mirsani Ringgit Purwo datang okay. Kecamatan Lengkong. Matur suwun Pak Gus. Nggih, ngoten nggih. Nggih, matur nuwun. Heeh. Manut. Manut pasrah bareng Mbak Mira. Pasrah bareng. Matur nuwun Bapak. Sembah nuwun Bapak Camat. Napa Mbak Mira, napa sing bernuansa musik monggo? Nggih, monggo. Sing manut sing piye? Maksude iki dereke ngoten mawon mboten ten lagi. Heeh. Selendang biru wau. Paringi lestari mawon nggih. Oh, lestari. Selendang biru damel kor mawon. Oke, siap. Nggih, kathah. Nggih, monggo. Kasumanggaken dia. Lestari bersama Mbak Mira Kirana coba kaya ngapa? Monggo Mas Tris, heeh. Sing duwe egolan sak Indonesia, Co. Siap. Mira Kirana. Yuk. Iki lagu iki dru. Bareng-bareng bersama cantiknya Indonesia. Mira Kirana. Wes kaya orkesan tenan. Asto berata. Wasabi. Sutasno budaya pecinta wayang kulit. Luar biasa, duduk dulu Mbak Mira. Terima kasih Mbak Mira. Yeah. Jos, dilanjut Just. Langsung dua ya. Oh, oke. Oke. Mangga. Mbak Enggar karo Mbak Lucy jumeneng. Heeh. Enggar Lus, Enggar Lus, Enggar Lus. Apa teh Enggar Lus? Mbak Enggar karo Mbak Lucy disingkat. Enggar Lus. Asik. Ayo. Sepotong aja. Yo. Oke. Au. Hai. Yo yo yo. Hai. Au. Oke, Mas Komet, Mas Dodo. Ada Mbak Egar, ada Mbak Lucy, Mas Kemat, Mas Dodo. Oke. Wes iki. Napa niki sering grup pasangan ngeten ta, Mas? Mboten. Oh, mboten. Okay. Cuma niki berdua. Mboten nggih secara kementulan saja. Kebetulan, kementulan, kementulan ya kebetulan. Menika minangkani pamundut menika lumantar WhatsApp saking pepunden ingkang lenggah wonten ing Lengkong wonten pamundut tembang kangen. Tembang kangen. Iya. Tembang atau kembang? Tembang. Tembang. Oh lewat. Iya aku ya. Buka saka tenor. Di bawah ini buatan ini? Langsung. Oh langsung. Lancap gas. Iya. Yeah. Monggo tembang kangen bersama Mbak Enggar dan... Bu, dereng diundi lho bu. Karena dia itu kok diundi. Bu. Tapi kok manusia lah kok so. Yuk coba kayak ngapa? Tembang kangen dados. Yo
rambutan kerasrausu. Oke. Kok luar biasa. Mbak Lucy jangan duduk dulu. Jangan duduk. Ditutup dengan selendang biru. Ah, nggih. Okay. Ayo sedian semua berdiri termasuk Mbak Mira. Boleh. Ah, nggih. Okay. Monggo Mbak Mira, sampean sing ngatek aku apa aku sing lungguh monggo. Lah iya. Pilihane sing gak enak-enak. Eh, monggo, Dik. Ah, nggih, monggo. Ayo. Iya. Mang bocah mang wis mulih to, Mang. Bocah cilik ya. Selendang biru. Nanti cai mon. Baca gule iya. Ditanjaki ya. Coba kayak ngapa selendang biru kanggo penutup orang sini. Mas Komet, Mas Dodo. Ya. Inje macange Mbak Limbo, Mas Akbar. Nah, sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Inje ingkang baku Mas Dodok donga napa, Mas Komet donga napa kagem Kecamatan Lengkong yang mengadakan CHBN malam ini. Ingkang baken namung saged derek memuji marang ngarsaning Gusti mugi-mugi sak badane adicara menika Lengkong tansah berkah barokah. Amin. Kathah rejekinipun sedaya warga sehat panjang umur. Amin. Khususe Bapak Camat mugi tansah sehat. Amin. Rejekine kathah barokah Allahumma. Amin. Mas Komet, Mas Komet, mugi-mugi saged pinanggih malih taun ngajeng wayangan malih Allahumma. Amin. Amin. Ketemu next time ya. Mas Komet, Mas Akbar, matur nuwun, matur nuwun. Lakon. Sip. Ya, ditutuk ne lakone no. Mesake sing penikmat lakon. Iya. Lakone Banjaran Parikesit. Parikesit sang satrio tanah Jawa. Kaya ngopo babaring lakon? Ayo tak derekke yo.